Suasana pagi Pasar Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Ngobrol sama Mas Parkir tentang suasana pasar kali ini. Inilah pokak, tanaman khas di desa. Biasanya bisa diolah menjadi sambal atau ditumis. Kalau di tempat kalian, pokak ini apa namanya? Lah masak apa iki engko? Oh iya. Tahu telu. Awan jangan Long telone dhewe. burumi. Oh duwe burumi. Long telo. Jualan sayur di desa terkadang juga bertemu dengan pedagang lain seperti ini. Ini hal yang biasa dan kami yakin rezeki nggak bakalan ketukar. Hah? Iki kata resik anu bapake. Gedang apa, Pak? Kepok. Ambon digedi. Ambon tawang mangu. Diresiki men anu. Klaras-klarase. Kami ucapkan banyak terima kasih untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Komentar, like, dan subscribe dari kalian membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan dan kelancaran rezeki. Ada, tinggal satu. Oke? Setunggal? Satu aja? Oke sih. Oke. Mbak akan di 6.000-an. Waduh, hari siji kayak tekok kayak iki bisa. Iya, kursak menu lho, Mbak. Oke. Ini kemauan? Ya, tak itu. Ya, sih. Lah niki ajeng bali Jogja, Mas. Oh, Mbak barang ya. Teng Solo. Oh, sakniki teng Solo. Nggih. Oh, tak kira ning Jogja. Oh, ada. Oh, lah Mas sekolah pundi niki? Aduh. Ayo. Ora lha iki ora disangoni mbok iki mbok sangoni apa telo apa ngono. Ada kodimol. Kodimol lho. Buat kodimol. Dede. Iki ki yo melu-melu gua malah santai juragan. Juragane piye ya. Juragane dah. Dah, ora lho. Dadak ditawani. Di plastik sisan cantolke. Jamune mboten enten. Iya, kaya enak. Pas spray. Dawete kanten niku. Kurang tekan iki 1000. Nggih. Saya ora enak iki jenang susum ya. Enak niku. Lah, kuwi lho. Gua setengah nek iki. Putune anu jenang susum padha. Cuma
Ya, nya loro sisan kanang rono. Aku karak karas. Iki mau putune teko sel lho. Ra. Oh, tak kira ada tiga sangu yang ngalah sapa. Waduh, wah, es krim. Wah, minuman iki es krim ya, Cah. Jan pol tenan. Bu, minta tempe ora? Beli tempe ora? Tempe apa ini? Tempe mboten, Mbak. Ari. Tempe ora, Bu, ngono. Wis tangi urung iki? Mbak Sasa. Tangi kaya jane. Waduh, ya wis men nyata adoh. Tuh tangga sak geleme. Anyar apa iki? Wong kur 50. Iki gunting Mas, enten Mas. Ya niki lomboke murah meriah 2000-an kurang. Tempe, rasul-rasul goreng tempe. Yo. Ojo tempe wae. Terus iki bandeng 15.000. BCA 6.000. Dan niku BCA niku. Santan ki. BCA santenane kur tahu tempe, Mas. Iki tempe bakal, tempe sambiro to, Mas? Enak, Mas. Sing wis dadi. Bakal Mas arek Mas. Sing dadi wis kena kabeh iki. Halo, iki siapa namanya iki? Musa. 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 Nah, kari iku, Mas. Nah, lombok ayu mak 2000-an kurang. Murah meriah. BCA-ne ora to, Pak? Anakku dikilau. Kae bandeng presto ya ono. Tempe godhong. Wah, Ayam tempe. dek rasul reji. Tempe. Wah, ayam isih. Aduh, duh. Apa ora ada remule? Lah mulai wis bali dek iki sore. Oh. Si tulus mulai si tri mulai. Nih kaya ora nek masuk wengi. Oh. Sesuk mulai meneh bal-balan. Ora mulai, kowe nek noleh mulai. Oh iya. Pinten, Mak? Oke. Bosok. Dibosokke. Kapan? Nggih. Tempe 2000 nggih. Kadang nggih bakul ki cuk diseneni wong ngene iki, Lur. Amit. Tempe sing ora pernah lihat. PIJ. Oh, tahu kuntek, Pak. BCA, bakso, tempe plastik, jagung. Weh. Anu. Angele wingi rambi anu. Diputhe ngitep wae. Oh, Beda jagung anu kae lho. itu jagung, Pak. Heeh. Oh, kucing aku kan men iki. Telu. Iya, kucing meneh. Sing si pambu. Iki. Beda. Beda. Sak pranaan. Ora iki konggone ya ini. Kae pranane iki. Oh, wah. Iki jagunge sedulur. Batur malah ijik mepe jagung. Nggo Pak, napa Pak? Pun dimasaki dereng? Ya apa ya aku wis mbok dimasaki karepe ora karepe gagal. Waduh, lah ngene iki lho sedulur. Pasem-pasem ana apa ora? Wah, semasem kosong niku. Ijene lawu ning lawu. Oke, juragane wis turu. Hobi lama jangan sampai Lawu ari jaluk tanggane ora kepi. Markas kono kok ya apa wae. wae, Pak. Saiki iki jaman kaya ini, Pak. Sing penting semangat ya, Pak. Heeh, kudu semangat. Apa, Pak? Sing nggo men semangat wong urip iki apa, Pak? Ah lha iya penting ekonomi iki lancar. Ekonomi lancar, Lah iya kok ora diseneni bojo. ora seneni bojo. Bojone nane bojo. Sabar ya, Pak. Wong wis nek nane ya kok kang ora apik nek ora nane ora patut. Oh, Itu guys ngene-ngene iki patut wae. patut wae. Lah yo ora sih. Nek kaya wong lanang kaya aku ngene iki kudune sabar ya, Pak, kudune. sabar. Bar kuat wong. Menyesuai. Oh, Wis sing penting ya wong turah aja turah aja terlalui. muluk. Heeh. Nek kurang aja
gesah. Nah, Aja sambat. betul. Sambate nek ubate. Heeh. Meneng, Pak. Nang tonggo teparo aja kertas. Meneng nganteng. Ini diutang ini anu tonggo teparone anu ki ora bener ora apik. Rapi ya, Pak. Geget mbah kakek piye piye nek tentrem piye. Ya, Jogo Joko. diri. Nggih. Ya kok kurang wae bola-bali critake urip. Wis dadi anune ya, Sing Pak. penting sekedar subur. Utawa kepiye. Matur ngalor enjo melu ngalor. Betul. Ya kuwi ki penting. Oke. Gampangane ki nek pirukunan. Lha kepiye wong uripe yo ngono. Lah nggih nggih, Mak. Dedek selereng iki. Ya, lha yo. Lah nggih sing teng pundi. Ya wis ngene iki mupus ae meneh mupus nang dikai pangan nang yo dipangan lawuh. Mboten mupus niku pripun? Mupus ki istilah iki wis nelongso menyerah. Oh. Wong tuwek kaya aku ki, udute wegah margane njaga dirine dhewe. Oh, ngoten. Wong nek dadi muring to ora Nggih. udut kene kenteang ora ditukokke. Nggih. Men direkam. Ora apa-apa Pak, ini men anak putuke do reti ya, Pak. Makane lho. Aku kok kali kondo, do guneng nek ning apik ning ora ya wong ora enak apike ora enak ya enak apike enak eleke. Nggih. Kelakuan iki wong Manusiawi ya, Pak. Kene ya aja terlalu. Nesta. Lho. Udut kae tinggal. Mboten Pak Lurah, niki umpamane naming tahu, tempe. Ngoten men jane sithik lho Pak Lurah. Wis perhatian banget lho Pak Lurah iki. Kok Bu Lurah ki paling ora ya wah kok ya tekan semono bapakane iki. Ngoten lho Pak Lurah. Pripun masuk mboten? Kur kira-kira kur 10.000 ngono wis perhatian kecil. Kayak keban bukaan kok kasih kebak. Napa anu? Tahu tempe sak inturone. Besek senengane ketoke besekan Bu Lurah kae. Apa bandeng presto ngono kuwi? Iya besikan wis iwak mati kayak. Lha lha nggih pripun pun dimasak nek sero presto ngoten niku. Nek mati jene laut. Perhatian kecil tapi kan mengena di hati mengke. Bu Lurah dadi waduh. Iki anu Pak bapakane iki anu urusan ukoni ngono. oh. Aduh, ora masuk iki. Ewangane tiga. Kali ora. Oh. Sasi apa pitung sasi kan? Terus mana? iya. Ram gager kae limang gager nenek Siap. biler. Oke. Duduk di ini kita ada di soteng. Oh iya. Mae ngarit. Besekan ora? Bandeng. Sero presto. Ora. Tempe plastik. Oke. Jadi sapi ya. Gula sak jose tempe biroto. Bulanmu ke yo enak. Sop-sopan yo enek kuwi. Bandeng. Sop-sopan. Tempe plastik. Oke, tak ambil ke. Orang kan dadine nganti wengi lho aku. Iki. Besekan yo enek. Rambutku yo putih. Lagi ngeterke lombok iki. Besekan yo enek lho, Mbak. Yalah. Mbak pilih, Mbak. Teman-teman. Waduh, buat tali yang ngajang konten barang. Nah, wis wah lah lomboke sak apike ora mung. Nggih. Walah. Gusti Allah dodol nek ngomahke kaya ngene iki sedulur rumangsane gek. Mbak Erna wis masak. Apa kuwi? Wah iya nek percaya nek telaga ta kuwi. Oh lah. Lah apa cek rasul?
Terima kasih banyak untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Jika kalian menyukai perjuangan kecil tapi berarti seperti ini, beri kami like, subscribe, dan komentarnya ya. Sampai jumpa di video menarik lainnya.